Agar sing maju inong lho sing bonang lho kebakus. Nem-nem jinun momo. Wah, Jan, niki omahmu sedak karo kene ya, Dok? Nggih. Kula sing Tulungagung. Tulungagung tak kira Kediri, Tulungagung. Pare Tulungagung ning urip ning Solo ya, Dok? Nggih. Isih legan apa golek momongan? Kula tesih kuliah. Oh, sih kuliah. Nggih. Ana ngendi? UNS Solo. Oh, UNS iki Solo. Nggih. Waduh, mahasiswi. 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 Oh, nggih. Wis di Pasar Kurung. Kula jomblo, Pak. Hah? Jomblo. Tenane. Saestu niki. Iki sekseni danyange kene lho. Sekseni danyange kene kowe jomblo tenan. Ya ora. Ayo wangi le. Wangi. Ayo. Wangi. Kowe aja ngirasi lu sawon. Apa senengane lu? Jomblo. Ya wis aku jomblo aku ora terserah itu aku. Sing penting isih kuliah. Jenenge sapa to, Dok? Rina. Rina iki dawane sapa? Nimas Ayu Inong nang sing berdiri nopo? Nimas iki kowe to. Nggih. Nimas iki to. Ayu iki perawan. Ya. Terus Inong, Inong, Inong. Siapa nih? Batu E. Batu yang lihat. Lihat yang apa? Lihat yang apa? Lihat yang apa? Lihat yang apa? Inong iki, Inong iki ciri khasmu. Inong iki kowe. Terus Mamang sih. Nawan. Nah. Nawan iki. Nawan iki. Nawang ni opora nawang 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 se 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 ni kita se ase ase asak aso mulu jadi pun ni masih boleh kita kese opo jenama jadi pun tak sebetulnya pun dia gue tak bisa wan jadi lagi tulungaku masih tulungaku ni tak setuju wan solo jadi pun malam kita di panggung wayang kulit dalam sinten mau di lori. Hei, ya. Dalam pembuatan enten mau di lori. Sinten. Duh, kurang kesempatan ini ngomong-ngomong gitu. Mekono ya, saya ingin ini gak sih ngomong-ngomong. Di lori ya, nanti aku ngomong-ngomong. Duh, kok kuat di lori sih ngomong-ngomong. Dalam, aku ngomong-ngomong. Dalam, dia ngomong dalam yang masyarakat. Ngomong-ngomong. Ya wis saiki kowe arep niku rapa kanggo masyarakat iki. Niki wonten panyuwun nggih menika kula papah. Kula papah. Kula ben niku nggih kaliyan dipun Kyai Suwondo. Nggih. Kula seneng. Kyai Suwondo nak gawe lagu lu judule wis gregetke. Iya. Isine ya kepenak tur apik saire. Leres nggih. Tapi bundene Pak Suwondo. Ambil cerita Angling Darmo. Ana cerita tingkae ulo kale. Ada cerita tingkah lakunya dua ular. Sinar jemah ke jan pinter tenan. Kene Yus Badudu. Yang podo
berjumbu dan berayu. Oh, oh. Namanya ular tempeleng. Cek, ular tampar kok. Tampar ki tempeleng. Ular bahasa Indonesia ne, Indonesia ne ki tampar ki tempeleng. Ular tampar ki ular dadung. Ular itu. Ular ya ular kok dadung. Iya. Namanya ular dadung. Ya dadung ki Jawa melar. Ya ular tampar itu. Iya no. Nenong nenong. Wani gunja. Kerawane sang moho. Berani berselingkuh dengan istri sang maha guru. Oh, cetha ya aku ya. Heeh. Tau nglakoni kok. Menung-nenung. Anengke kinagaraja. Yaitu Kinagasari Nagaraja. Nagaraja ki rajaning naga. Lah iya ki raja ki jenise gedhang digawe dadi Nagasari. Nagasari. Karing ruwake protes penonton wis do percaya lho kowe protes marake ketok yen ngawur iki. Nenone neng ya. Mas. Sasile nyinaga. Jarwo.